wonten kawigatosan ingkang badhe kula aturaken kalih panjenengan lho
ana kawigaten ku bakal kok atur-aturan aku. Nggih. Juroku wigatine. Nggih, Mas. Lagi sampun dangu to. Kula kalih jenengan menika sami-sami andhong katresna. Bener. Kepareng kula walakon itu jenengan aku duka kalih kula nggih, Dik. Ora, aku ora bakal nesu. Laton kabeh ki mau kowe gelem bloko lawan aku coba. Nggih, Mas. Estunipun sakmenika kula sampun meket, Dik. Kowe bobot. Najan kau sambungan keselantaran kowe anakku nganti kowe bobot sing koyo ngene. Ya pripun jenengan kalih kula niku lagi sampun nate napa turu bareng to, Dik. Kok malah ngaten. Ya. Iki pancen ora tak selak. Mergo gedhe rasa tresnaku kelawan kowe satemah nganti kelakon. Kowe careng asmara bareng anakku. Banjur Nggih, karepe kula nggih jenengan kersa tanggung jawab, Den Mas. Jenengan tanggung jawab, kula nyuwun dipek bojo. aku kudu tanggung jawab kepek bojolan kowe. Nggih. Bulan apa wis kok pikir apa wis kok kowe. Lamun tope kondo sing koyo ngono. Coba to. Yen kowe kepengin tak pek bojo. Kowe iki sapa, Kowe iki mung bocah wadon sing urip ning Karang Pradesan. Beda karo aku. Aku iki wayah dalem Adipati, ana ing Kadipaten Pati. Lho nek upama kelakon aku ngepek bojo lawan kowe, iki bakal merotake derajatku. Ngerti ora? Kok ngaten iki kanipun jenengan, Den Mas? Bakal tak wujuti apa sing dadi penjalukku ning sakliyane kuwi. Boten kula boten nyuwun apa. Jaluk bondo donya, Boten. jaluk sandangan kalung gelang sing gedhe tak tukoke. Nanging aja aku suwe tanggung jawab karo bojolan kowe. Kula nyuwune namung niku, Den Mas. Jenengan tanggung jawab kula nyuwun dipek bojo. Ngono. Nggih, Dik. Jaluk tanggung jawab sing tak bojo. Ya. Lan yen pancen karepmu kaya ngono, mengko bakal ana pawangsulan saka aku. Saestu lho, Den Mas nggih. Cah. Makan. Ngerti kowe tak undang? Dereng. Yen kowe durung ngerti aku bakal takon lawan kowe. Nggih. Sak katrine. Selawase kowe nderekake kelawan aku. Nggih. Apa kowe wis tau weruh bocah wadon sing rupane ayu? Dereng. Nganti padha semono tuamu ki durung tau ngerti. Dereng. Durung tau ngerti. Dereng. Apa kowe wis tau turu bareng kelawan bocah wadon sing rupane ayu? Dereng. Kompak men to. Mangewu sepulau kompak di atas pagelku. Mergo kowe bekti lawan aku, ayo to. Nggih. Kowe iki saben dina nyambut gawe banjur lali. Ora ngerti bocah wadon sing ayu, ora tau turu bareng lawan bocah wadon sing ayu. Leres. Yen pancen kowe durung tau, bakal takoni ngerti. Nggih. Iki ana bocah wadon sing rupane ayu. Wah. Kula ngertos. Niku mesti foto. Bener iku kan? Iya, foto. Ora. Iki dudu gambar. Ning iki nyoto. Menungso niki. Menungso. Wah. Kepayu ngerti? Nggih. Lho iki. Lho. Niki. Kok kecilaan kaya
nggih. Kaget. Kowe kaget? Mergo selawase kowe durung tau ngerti bocah wadon sing rupane ayu. Ya arep kowe kaget kowe arep semaput. Semaput sobek upone tak luluh. Mau kowe uga kandha urung tau klon lawan bocah wadon. Leres. Nggih. Iki bakal tak kepirake tak seneng-seneng iki. Saestu lho nggih. Mboten dorong nggih. Oh, ya. Pun pasrahke kalih kula. Sumikir Mongso gorong bocah wadon iki. Sabar. Aja. Mengko dhisik. Piye? Lah iki mau katresane kok malah lemu iki piye to? Tuku kopi. Sarok kok ngono kok kene kok. Ngono. Lah kok ki arep ngopo kok nek? Arep tak penakno. Kowe engko lunggone kono. Mengkot nongo-nongo mereng. Kepenak. Wis ah manut-manut. Kok ki arep ngopo? Mengko arep dikandani. Mat, jak ono sing. Kok dhisik? Apa? Pikiran kok ora kepenak aku tak bali wae. Miguel! Wes, kentenan tiba giliranmu. Wes, kita kalih. Wes, giliranmu. Kowe. Ya, kita belum ada waktu. Oke. Pinter gini, bro. Apa itu?
karo pandal tahu rasaku melang-melang pindho ninggalke bayi ing sapinggire waton angin sumringit pindho anggegrip jagat kaya suarane bocah wadon kang lawang tangis yo bocah kae kene sajroning alas kumliwang-liwung sing tanpa kanca jenengmu sapa yo kowe kocumandha ning tengah alas kowe tawang-tawang tamis apa kowe tukaran karo bojomu ya apa Kaulah ngeten, Mbak. ya Terus mayang-mayang masuk kunjung di Kadres Bayang dalam satu kabupaten Pak. ya Lah, kula niku estunipun ketemu, Mbak. dadi kowe kuwi katresnane pangeran Tunjung Biru wayah dalem Bupati Wati kowe mau nang kene nenteni Mboten kula nggih pun ketemu, oh Mbak. ya Kula ni betul. Ya karepe kula nggih ajimun tanggung jawab, Mbak. Lho, kok malah ngaten pindhahipun Dimas Tunjung Biru niku. Iya. Kula tanggung jawab. Lho, malah kumpulan bocah-bocah supados lawas sepura, Mbak. ora ditanggung jawab karo Tunjung Biru bobotamu malah kowe diperkosa karo andhane Tunjung Biru yo kok pegel Tunjung Biru dadi kono sambung tresna lan Tunjung Biru kuwi tegese durung direstoni karo wong tuamu durung direstoni wis saiki meteng Olah, ya dadi bocah wedok kuwi aja gampang. Aja sok gampang kepelot karo tembunge bocah lanang sing ora tanggung jawab tuladhane kaya Tunjung Biru. Kowe saiki bobot wong tuamu ora ngerti. Monggo jeneng wong bobot kowe saya suwe saya gedhi. Lek gedhi terus wong tuamu roh kaya ngapa nasibmu. Ya, aku mesane karo kowe. Sawetara kowe bali wae wis mau. Tunjung Biru tak golekane. Mengko tak rembuke. Tak jalukane tanggung jawab marang bobotamu. Ya, hati-hati. Hati-hati ya, Dok. Jagane wong wangsing saling betara. Donya kaya ngene kok isih ana bocah lanang tumindak ing gasra.
Balek kowe ora tak peper. Urung ngabere nimbulake pangorbanan sing tanpa winatos. Tunjung biru aja kowe sumangkean gantung mati adep ana tunjung biru.